Saking palengganipun. Monggo monggo. Monggo Mas Jolang aturan ingkang wonten ing panggung tari manglikur para miyarsa mugi berkah Allahumma amin. Mas Jolang datang, penontonnya pada senang, wayangan kita Sutanto, muga-muga bagya mulya. Sugeng dalu, Mas Jolang. Dalu kitantut mak cangik Mbak. Wah, Ibu. jantenan suwe ra ketemu, suwe ra jamu, jamu godhong kara. Des pundi? Suwe ra ketemu, ketemu ana ing laladan. Laladan mriki. Endi kene iki mriki? Mriki kalih mriko. Nah, laladan Triguna. Oh, Wah, nggih. padha one kak ya. Triguna. Ndopang pernae. Adat lupia sing wis dagelan-dagelan sing ning tanah Pulau Jawa ki racak-racak piyayine iki bagus-bagus. Contone Mas Yuda Ganteng. Ganteng. Terus meneh Mas Jo Klitik. Bagus. Ganteng bagus. Lho, piye ta? Ha ning aku ya nggumun ning atase beliaunya Bapak Yono Kombi ki mau arep ngundang sapa wae kelakon kok mung trima ngundang sing ora bagus kaya sampean kuwi. Ketemu pirang Nuwun perkara. sewu, jenengan dereng pirsa to? Pirsa piye? Nuwun sewu, tepangaken. Heeh. Kula supir telesere Pak Triyono, nggih. Oh, supir tracer. Oh, dadi ora dagelan ning mriki, rewang, Pak. Oh, sampean mung trima rewang nang kene. Lah iya. Wong rewang ki mau kudu lare batin. Nggih. Ngudokke jiwa lan ragane kanggo Pak Yono. Nggih. Leres ta? Leres. Sesuk mulih kok kene iki mau ya ora kena ngarep-arep perkara probeyane. Blas jenengan sumpah wani sesuk ora ngarep-arep aku. Lah ngopo kok ora ngarep-arep kowe? Wis lunas sesasi kepungkur. Iki dadi rene iki nyarutang. Oh iya. Nggih. Ning bengi iki ra karu-karuan estu. Lah Di ngopo? daleme tamu wis seminggu. Heeh. Ora leren blas gara-gara teng mriki wayangan belah bakul turut dalan ngantek ra kamot pasar Juwana mriko. Saking akeh bakul. Saking kae Nggih, bakul. Piyayine nggih blater semanak. Masya Allah, ning guri ki mau apa-apa wis dicepaki, ning nggone transit cuwepaki. Kanca-kanca pun do wareg dahar. Heeh. Terus sembarang mau tak delok ketoke ana pentol bakso, ana sate, ana rawon. Aku rono karek uman godhong dondong bloko ngono ah. Ya ngono kuwi dinikmati. Syukur kernaning Gusti, wong latihan saanane ora sah milah-milih. Kaya Birgita golek bojo ora sah milah-milih. Goleki apa sing ganteng sing elek. Wah, manuke padha ae kaya. Lho, kata-katamu ki ora penak ngono kuwi. Lah pripun to? Nek sing jenenge ngudang karo bocah, ngudang karo adik ki ora kena Sing tembung pripun? siji ki Ah, mau. Kudune pripun? Wah, kabeh wong lanang ki padha wae, sing penting tanggung jawab. Nah, wi ngono ku golek apa meneh? Angger gelem saanane ra cepet to, nduk, neh wong kowe kuwi ayu wae kok. Ayu yoga-yoga tabrak iki ora ana sing nolak. Saya neh sing nganu kuwi sing bonang gedhe iki. Oh, tenan. Oh, lah niku neh kok roh sinden sing ngoten niku, roh kabel udo we bingung lho, Pak. Pendereke sedaya sembah nuwun Pak Triyono. Nggih. Wah, nekake piyayi-piyayi luhur sing padha mirsani nang dalang kondang Klaten. Serang ngentekke, Pak, telesere anggere ngluyur seminggu wis nggo bayar wayang turah-turah. Ora sah nekake apa ku jenenge tabungan wis ora ngarah. Ya, tenan kok. Mula nuwun sewu, Mas, disembadani sing mantu iki. Nggih. Sebabe nganti dibolehke sapi loro. Wah. Kula sapi loro kene iki nek sing boleng ora Mbah Min ya ora dadi. Kok sampean ngerti? Lho, Mbah Min niku kalih kula niku padha mawon. Nek kula betet pitik, nek kiyambake betet sapi. Oh. Dadi Mbah Min niku terkenal ngolah-ngolah sapi ngoten niku. Bisuh nembe niki wayangan panggunge kaya palapa. Beduwiting kula. Mbak Tatin enak tak surung kok ngisor mah kepentat kepentut e mulih. Sabar yo Mbak, encen dhuwur ngono. Iya. Nggih. Ning merga sarana niki senenge ra karuan bengi niki kanugrahan gadah mantu. Nggih. Niki terus dalang Klaten panggunge didhuwurke. Wah. Iya. Iki mboten kula telepon niki mah dhuwur neh Pak Dalih pucuk pelem ngono niki malan. Dadi ini saking senenge nyubya-nyubya putra kekalih. Nggih. Sinten sing mboten tepang Mas Dana, Mbak Angel dadi keluarga sing langgeng donya akhirat. Merga wis ijab lan kabul, wong lanang iki tanggung jawabe abot. Angger wis ngucap qabiltu nikah wa taswijah ya bil mahri khal madkhur khalan, wah abot. Artine wis nampa akad nikahe wong wedok binti bapake mas kawin yang tersebut tunai iku sah. Ape dinggo esuk bengi pajar awan wis sah. Nek urung ngucap iku ora sah, bisa diamuk wong akeh. Iya. Nek kaya sinden-sinden ngene iki dipernah-pernahke karo sing kagon kersa. Sinden ora tau ndelok wayang lagi iki, sinden do ndelok wayang. Zaman dhisik akeh ngene iki, ning saiki ya Lah, jarang banget. Biasane sinden jejer mriko ora iso ningali wayang, iki sinden dikongkon ningali wayang. Ya, saking saking senenge nutup ratan lho Pak. Niki nggih biaya melih niki. Iya. Izin Ora sithik. Mboten sithik nggih. Iya. Nggih. Nutup ratan kuwi ora sithik. Pokoke nutup dalan apa ae iki larang, Bapak. Sik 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 sik. Kata-katamu sing cetha lho. Nutup dalan. Nutup dalan apa-apa ki larangi dalan apa wae. Dalan pertelon ngeten iki, dalan alun-alun apa melih dalan strategi nika nek dienggo panggung izin. Niku dadi dalan apa yang ditutup niku larang. Oh iya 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 iya. Pendapatmu ngono kuwi ya? Nggih. Aduh. Larangan nek ora dibongkar panggunge ya sesuk ora iso wong liwat to, Pak. Nggih, leres Mas. Nggih. Jolang weh nen kak. Tamune pirang-pirang kaya mengkene iki mau. Mula beliaunya ki mau tansah nengenake marang jagating Srawung ki ning kene iki Mas. Nggih, leres. Wes, dana driyae ya luar biasa. Le mbantu pembangunan masjid ki mau pira wae wis bayangno piyayi siji iki Pak Diyono kuwi. Nggih. Dadi dienggo kaapian niku ora nggo heman. Ora eman. Wah, neh neh nanggep wayang iki yo kanggo kaapian sedekah iku ora kudu duit utawa ora kudu beras sak piturute. Sedekah rasa ngene iki nggih sedekah. Sedekah. Nggih. Iya. Dadi yo dalan mlebu ning swarga ing tembe Allahumma. Amin. Amin. Ya. Iki mau wis ana sinden-sinden Birgita sak piturute ayu-ayu sinden-sinden iki nek bengi. Ya, nek bengi Iya. sik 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 sik. Pripun? Nek sinden kok nek bengi iki piye nek ayune iki? Ha ndek mau rung dandan yo elek-elek lho Pak. Mula jenenge ngadi sarira ngadi busana. Itulah hebatnya seorang wanita. Ah, iya. Mas yo ketoke iki ming sederhanane nek wis ngadi salira ngadi busana iku walah lah sapa sing ora ngerti nek wong wedok iku endah. Ya. Wong wedok iku endah sembarang dengae. Contone Bahasane, cara mendidik putra-putrine lho. Iya. Ibu iki sing paling dekat dengan seorang anak, memperkenalkan budaya, etika dan lain-lain lho. Ya, ya. Wah. Anak urung iso omong diwarai nyuwun. Dadah, tindak pundi niku ibu. Iya. Kedua baru guru PAUD, TK, SD dan seterusnya. Lah bapak Bapak itu tugasnya yo mung golek duit karo gawekno adik. Wis kuwi. Adik dadi supaya seneng iso jajan, iso tumbas klambi, iso blonjo maem sing enak. Wah. Wah, lah wong sakniki napa sing kurang teng sosmed pirang-pirang blonjo ora sah ning toko. Karek menyet teko kurir kok bayar ngoten to. Rampung perkarane ya Mas ya. Rampung. Lah iya iki Rampung nuwun perkarane sewu. Duwite. Nuwun sewu para pamirsa tak suguhi dagelan kakung. Nggih. Upama bagus ngono ya lumrah. Oh, sugeng dalu Mbak Tatin. Injih, sugeng dalu Pak Tantun, Mbak Limbu, Mbak Cange. Matur nuwun nggih panjenengan pun rawuh wonten dalemipun Pak Triyono, Pak Yon Kombi wonten mriki. Oh nggih, sami-sami menika lantaran panjenengan nggih kula saged sowan wonten mriki. Leres nggih sing baku ade silaturahmi sik. Perkara golek dhuwit iki temu gampang. Lah, wong iki sing penting golek jeneng sik, aja mung jenang sik sing mbok temengenke. Nyatane sampean bareng melaku nang kene, kiwa tengen kene iki ngejob sampean ya akeh, ya Lang ya. Nggih. Lah iya. Ya. Mbak Tatin luar isih ra umum, njaba jero nampa kabeh kaya. Sik sik sik, lambemu nek muni sing ati-ati lho. Maksude piye to? Jaba jero nampa kabeh iki sing mbok karepe piye? Njabane iki paragane, jerone iki nggih suarane. Oh. Lho, ngoten lho. Suara kok ning jero iki piye? Ah, wong lanang mosok ora paham lho. Suara iki ya ditokke no. Lah ditokke rak nek pas nyuara, lah nek urung kan ya ning jero. Nek suara biasa kaya ngene iki nek kadung nembang lho, kaya ibu-ibu waranggana kae nek kadung nembang mesti sapa sing ora kedanan, sapa sing ora seneng ngono lho. Wong wedok iku nek gelem totalitas adol njaba jero cepet sugih. Kok cepet sugih kaya contone? Lah contone kaya jenengan iki lho, iso Nyinden. beksan, iso nyinden, terus iso menghibur, iki totalitas. Larang. Larang. Oh. Nek mung ngadol njaba tok. Njaba idol kilon mesti nek kabeh nggo apa. Oh, ngono ta. Iya. Dadi adole njaba jero. Njaba jero totalitas Oh, ngono. kita dharma sebagai apa? Dadi sinden kudu totalitas lho. Dadi dalang ya totalitas. Totalitas. Bar ngene iki kok ora do totalan to, Nduk. Maksudnya totalitas ki ya sing apa jenenge profesional. Ya samudarange iki totalitas kabeh, ngono. Niki jane pripun to Pak Dalang niki sing akon napa? Niki jodone kula niki Pak Jolang niku jenengan napa Pak Triyono? Pak Triyono piyambak. Oh. Jane kula pun mbok mboten nika wong mboten mboten gadhek wong niku aku ya ngono to. Kok jenenge wong anu mbok sing luwih elek enten mboten ta? Lah nggih. Kok ya jodone kok ya iki. Ayo, ngono. Mbah. Aku tak salaman to Pak De. Pak De, jenengan wau pun moto kula ta? Ah, nggih, pundi Pak sing dipoto nggih napa, Pak? Alah, nggih nggih dilak-dilakan benjing dalu nek teng griya. Wong kula iki duduk di sini kok anu Pak De kok anu HP-ne tunggahke mboko sithik ngene iki. Ayo piyai sepuh ku yo Mas yo panjenengane ki yo Sida konangane. hiburan kok yo. Kok wis Nggih, ra konangan. apa-apa. Dinggo semangat nggih Pak De nggih. Semangat apa wong Semangat dipoto? apa? Dipoto apa wong dienggo status e gur mok sirahe ra ono wi. Lah terus? Ya mbok tugel wong nyolong ya segugup ta ya. Dadi gulu mengisor. Sae-sae entuke ya. Nah, sak Ah, iya. sak tekane. Nggih, nderek remen menika saged sowan wonten Dopang mriki. Nggih, wonten Dopang. Menika dalam rangka pernikahan. Nggih. Mas Dana kali Mbak Rani. Mbak Angel, nggih Mbak Angel, panggilane nggih. nggih. Menika nderek ndedonga kagem temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih, pokoke langgeng sak teruse hanya maut yang memisahkan. Amin. Wis dawa umure yo akeh rezekine barakallah. Amin. Terus Sedaya. mugi-mugi enggal cepet dapat momongan Iya. soleh lan soleha. Ah, amin amin amin. Niku dongane pokoknya sing terbaik buat kalian berdua. Kagem keluarga Pak Triyono nggih mugi sedaya tansah pinaringan sehat, Amin, lancar amin. rezekine. Amin. Nggih, Ngene ngoten iki niku. sing diadol, sing diarani adol jero ngene iki. Ukara ki termasuk adol jero. Lho, jero ning ati di disuarake supaya padha mireng iki swara jero lho. Ya, ngono ya oleh. Berarti nek saka jero ditokke kuwi dadi apik. Ya apik. Apik. Dadine diregani larang. Nah, kuwi apa-apa ki nang nggon jero ki larang. Lah ngono namun jeromu mbok ditokke jajali larang apa ora? Wis tahu, Terus? wis tahu tak tokke. Terus? Royok kirik malah. Lah iya. Rumangsaku nek lesio-sio meneh. Wah, wah. Nah, niki Ancen kok ya. wah tenan Mbak Tatin. Nggih. Wonten panyuwunan gandeng niku panjenengan niku spesial adalah lakon Podang Kuning. Wonten Nggih. panyuwunan Podang Kuning. Oke, siap menika. Diapik-apike kene iki budaya kene iki komplit tayub ana. Tayub ana. Ketoprak full. Oh, Terus ketoprak. Wayang yo. Wayang, campur sari, Oh, alah, dangdutan ya wis. Ketoprak kene iki anggere sembane do ngene iki wong merapat lho ngene Apa? iki merapat. Piye? Lho jogete mban-mban kae lho. Oh ngono. Iya. Ngene iki do merapat ngene iki kene. Oh, kene. Mulane awakmu kuwi kok nek beksan ya ngene. Ngono. Beksanmu anggere iso ngono, sesuk didak ketoprak-ketoprak. Tenanan lho ya. Tenan. Engko tiwas aku ngene-ngene engko ora ono sing ngejak. Eh, sing ngejak mogol isih kurangan kuwi. Apa mogol? Sing dadi ula kuwi urung ana. Lah iya. Monggo Mbak Tatin ya. Kagem bawa menika. Oh bawa no. Nggih. Bawa. Dadoh kok nyojo ora bawa. Lah, swara jero tokke. Sing jero ditokke. Nah, Jenengan sing nampani ya. iso no. Pura-purake sampean iki seneng aku. Oh ngono. Oke. Pura-pura ya apa-apa, Mbak? Jenenge panggung itu adalah sandiwara. Oh iya, panggung adalah sandiwara ya anone kaya ngene ya di. Dinikmati. Nah, Dinikmati. Lat wong urip iki latihan sakonone. Sakonone. Aku ya sakonone nek nggone sapa-sapa lah ngrip panggung ya nggon aku ngono. Jenenge rasa anone. Lah iya wong dalang itu ya. Ngapa kok sik kok andang arep nyekel lho? Lah iya wong jenenge engko nek ra dicekel darani sombong. Oh iya. Berarti langsung nyekel. Iya. Nadyan. Sumpah sing ning omah. Lah tapi nek mbok ikutno lomba Agustusan kan nomor 1. Kok iso? Lah sikile jek ning ado untune ning finish. Ter ya iso ngono ki kena nggo panjat pinang ya Mas. Dadi mak dicetok ngono, cetok ta iso tiba. Apa meneh Pak Triyono kae nek kombine umpamane kok ana sing wis entek jobe kae wis kok ana wong rauman kombi, lah aku kon mangap ning pinggir galengan tugel dhewe to nduk krek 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 ngono kuwi. Ora jujur, kombi iki apa kombi? Kombi ku ngene lho. Apa? Mesin. Terus diunekne kene iki terus mbabati pari krek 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 krek. Lek babat kok nang kono mbok nang ngarep kene lho. Lah wong contone ning kono kok e. Nang kene kan ya iso krek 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 kok. Ya kono ki sawah krek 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 terus damene padha ucul parine nang jero glangse. Oh, berarti mesin nganu. Mesin sing pemotong padi. Walah ra ngono. Berarti iki kaya kombi iki bener ya. Iya. Kowe perkara untu ae. Milih dicokot wong diuntu ta ra diuntu? Ora diuntu. Ora diuntu kowe malah gringgingen kaya stroke lho. Kok iso ya? Ora diuntu kuwi malah digigit enggak sakit. Enggak sakit apa lah kowe diuncalang iwa diuncalang nang ndi ngono. Alung sing diuntu cokot geten kayak di plas mari. Aku langsung tetanus ya. Lah nggih. Dipun lajengaken, Mbak. Iya. Halus manis rangsa make. Awakmu ki saire utawa bawane kan ngrayu to. Aku embo-embo mongko peksonen. Oh ngono. Iso. Ya sebagai sapa? Ya sebagai calon garwa ki nek lagi purik piye ngono. Lah ngene, iki carane ketoprak, kowe iki Sri Huning, Jolang ki mau Wiratmaya. Nah, kuwi. Pokoke Wiratmaya ki bagus pokoke ning kuwi pokoke nikmatono ngono lho karepku. Wis engko dinggep ganteng ngono wae. Sri Huning karo Wiratmaya. Ya. Ngono. Tadi padha geleme. Ya padha geleme. Ah, ah. Kapan ya aku bisa kasembatan digarwa Wiratmaya? Oh iya, ngono. Dadi ngono sik ya. Kudu rasamu ngono kok aku terus teko. Teko plek aku langsung piye ngono. Yo ngono. Enjo. Tak ini bawa sik sak larik ya. Nah. Wasewingkian kala lana. Kang Mas Wiratmaya kok ora nggan teko-teko to? Apa ya aku iso dadi bojone Kang Mas Wiratmaya? Bisa. Bisa terus tok tok tok. Lah ngomong kok ya. Iya, Mas. Aku anggere bisa terus tok tok tok. Aduh, aduh. Ngono. Kok weden barang iki ora larang apiye kok nganggo weden. Baleni ora? Ah, baleni, coba. Apa aku bisa dadi garwane Kang Mas Wiratmaya? Bisa. Tok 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 malinge kecekel. Kok malinge kecekel? Keki yoga tak bakul sosis. Lah apa ta? Lah nggawa gamelan ya dituthuk gamelane kaya ketoprak-ketoprak pati. Kene iki nggone ketoprak. Oh diiringi njaluk diiringi. Diiringi tuk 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 ning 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 ndang tak tuk. Ya. Oh ngono. Kene iso ketoprak sesuk ya ditanggap neh. Wayang versi ketoprak. Terus ki baleni meneh, manut sutradarane. Bulan baleni terus iki kesel lho kandhani kok. Apa aku ya bisa dadi garwane Kang Mas Wiratmaya? Bisa. Kaya goleki cah digawa gendruwo. Wis ra dadi, ra dadi. Arep dadi apa jane? Wis ora dadi apa-apa. Ora dadi. Bocah. Ah, bacutke, Ah, bacutke. nggih. Duh, pengen ngerti suarane Mbak Tatin. Goleki si podang jenah. Aku jenengan gandeng yoga-yoga do serik. Lah ngapa? Mbok kok do ngidu kabeh. Lah iki yo gandeng jarene mesra ben mesra ngono ki to ya. Iya, aku kuatirku apa nek awakmu seneng aku tenan ngono lho. Ayo umpamane seneng ya ya ora apa-apa to, Mas. Alah, oh, lah Mas yo mendem yo tetep muni gelem to. Wong disenengi ngene kok moy wegah urip apa piye? Ibu bunga ing atiku. Kok gandengan terus kaya truk to, Kang Mas? Kok nek awake dhewe ora gandengan kepiye carane nek wong-wong kok diarani aku ora sliramu ora padha tresnane. Oh ngono. So gandengan terus. Menawi panjenengan tresno ki ndang diterusne digongke Kang Mas. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Suarane yo ternyata gede. Wah, alah nek aduan mesti diarani swara ki mbarik. Bari. Lah iya. Nggih menika sampun bawanipun. Dipun lajengaken langgamipun lajeng mengke dipun sragenaken. Ya, ya ngapa ya? Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng aku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Matur nuwun. Ya. Syukur wis diaturke lagune Podang Kuning. Tenan kok panyuwunan akeh banget kok, Mas. Nggih. Sapa kadang-kadang sing mirsani lumantar YouTube lan streaming utawa live TikTok. Oh iya. Sugeng dalu kitantuk request prau layar saking kula Mas Surata ingkang Asumangga Pak Triyono. Penontone nganti-hati. Monggo Pak Triyono, Mas Jana, Pak Mbak Angel. Pak Triyono, Pak Triyono, Pak Triyono, pinarak mriki. Monggo Pak Triyono kalian putra temanten sekalian. Oh iya. Dan biar disaksikan oleh seluruh Nusantara panjenenganipun minggah wonten pepanggungan. Oh nggih. Kula nggih matur nuwun sanget dumateng panjenenganipun Pak Tisno, Mas. Oh nggih. Pak Tisno niku sing kagem transit kanca-kanca kala wau. Oh, Wah, jan ngaten. piyayine ya remen ning budaya, remen ning wayang, gek dasare ya grapyak semanak. Leres. Ha nggih. Monggo. Ya, monggo Pak Miyos Triyono. mriki mboten napa-napa Pak Triyono nggih. garwa Mas Dana sekalian monggo. Medal mriko, Pak, medal mriko. Mboten miyos mriki mawon sekeca. Monggo Mriki Pak mriki Tri. Tenan Nggih, kok. Ya nembe rembukan. Heeh. Ana sing kira-kira ape diasta. Nggih. Monggo Pak Tri, ya ya. Nggih, kan nunggu sekedap nika. Nah. Ya. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammadin. Allahumma sholli ala muslimin. Balungan. Allahumma Ing warnane ing warnane Kaping pisan maca Quran sak mangane. Ping pindho, Kaping pindho salat bengi lakonana. ping telu. Kaping telu wong kang salat kudu ana. Kaping papat weton sira ingkang luwih. Kaping lima nyikir wengi ingkang suwe. Sakabeh sapa bisa nglakoni. Insyaallah Gusti Allah ijabah. Monggo monggo Pak Tri. Wah, tenan kok. Ah, monggo Mas, Mas ko anu Mas Jolang ngantek kumbang ngantek. Nggih. Sugeng dalu Pak Tri. Monggo monggo. Wis sampean sing ngatur salahe sampean nimbali kok. Nggih, madepe mriko, Pak. Halo. Nggih, Sugeng nggih. dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Pak Yono. Wah, tenan kok. Iya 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 iya. Nggih. Kula matur nuwun. Sampun sami rawuh teng daleme kula. Nggih. Maringi pangestu anak kula loro Mas Dana kaliyan Mbak Angel. Lan enten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Nggih. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Nika nyuwun sewu badhe ngersake lagu napa gending napa nika? Lah, monggo panjenengan mawon Pak, panjenengan mawon Pak nggih. Nggih. Iki ben dirungokke Birgita. Dulu kenalannya di mana, Mas? Kenalannya di mana? Mosok ora duwe memo. Kenal. Sekolahan, Pak. Oh, halah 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 halah. Sekolahan. Teng sekolahan. Lah kowe kenal karo bojomu nang endi? Kula karuan kenale teng kantor polisi kok, Pak. Isa-isa. Wong digeret wong akeh kok ya. Lagune napa niki Mas Jana? Nggih. Mbak Angel. Ah. Oh, pasrah mawon, nek pasrah tere radi murah nggih. Lah apa? Lho maksudnya Nek pasrah ki ngarani- apa asaanane ngono. Lah nek panjenengane ngersake kan awake dhewe mumet, iso apa ora. Iso apa ora, oh nggih. Nggih, pasrah nggih Bapak. Monggo sing kepareng nembang Ya Mbak Tatin. Mbak Tatin. Lah nggih to Pak Yono nggih. Lah nggih Mbak Tatin. Mbak Niki Tatin. ngene Mas. Nggih. Di daerah Kebumen itu ada Purworejo itu ada ciri khas namanya angguk. Nah. Nggih. Oh itu di tempat saya juga ada. Ah, nggih. Di Kulon Progo. Itu Kulon Progo. Namanya angguk, kalau di Purworejo itu namanya ndolala. Ndolala nggih. Moga niki wingi pun latihan lagunipun nggih menika jarum-jarum. Eh alah. Sing Nggo. sing joget niki. Oh, sampean lo karo nembang lho Lah kok. kula kan nembang. Mboten sampean joget men mboten napa-napa. Ayo. Wes. Sampeyan Nek- joget tok yo. Ning anu lho nuwun sewu lho, sak iso-iso kanca-kanca lho. Mergane wingi sing ngirimi link iki salah pas mendem dadi wis malah. Lah ya wis sak. Matur nuwun Pak Yono, matur nuwun sanget nggih Pak nggih. Wah, wis tenan kok piyayi. Kene Mbak Tatin kene. Ah. Nah. Terus niki, Coba Pak. mengko lagune nyuwun karo Mbak Rini. Ya, lagune. Wah, ngono. Monggo Mbak Ning Rini. sing joget ben panjenengane Mbak Tatin. Kaya ngapa? Kula iki ya capet-capet Pak, wong saya. Yes, pokoke Ora sing apa-apa. penting anu, sing penting nyarati. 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 Ya mangga diaturke ya, Ndek. Ya mangga. Dados ya. Yo ben gawe legane para rawuh sedaya. Jarum jarum mung manis sembarang jarum. Jarum bukan wong manis sembarang jarum, tapi jarum wong manis selendang sutra. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Senyum bukan wong manis sembarang senyum, tapi senyum wong manis mengandung cinta. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja. Jangan nangis wong manis karena cinta. Jangan nangis wong manis karena cinta. Kalau nangis wong manis karena dosa. Kalau ku tahu wong manis, manisnya susu. Kalau ku tahu wong manis, manisnya susu. Tidak akan wong manis hujan berdebu. Belum-belum, Pak. Loh, Sampean niki mung nyarati e sakmono piye-piye to. Niki wah ra sida joget mon sawerane malah dadi Pancen kaya ngene budayane ngono kuwi. Oh ngono. Lah, Alah. Yo. Matur sembah nuwun nggih Pak Triyono Nah. nggih. Sekalian keluarga. Weh, nggih nggih Sik. matur nuwun sangat. Bose. Lintang Asmara, oh nggih. Oh nggih, nggih. Oh, Oke, nggih, oke, nggih, nggih, nggih. Ning jenengan teng mriko wae aku Nggih. rada anu ae ya. Nggih. Nggih, Lintang Asmara nggih. Lintang Asmara. Monggo-monggo. Lintang Asmara.